Umure kok. Aku ki ngene lho mesake nek wong gerbini saya tua saya gede. Ora, apa wingi melu priksa apa piye? Kok yakin men? Lha jare Mbak Ni kan kok. Ah didelok awake yo mbledak semono wong wingi yo. Iki kopen nek ngene iki mergane. Hah? Kopen. Kopen. Oh lah yo, nek wis ya mene iki wis geseh to. Sing geseh ya sing ngomong kok ora. Ah iya. Sida udu iki. Sida ora kok sida udu. Ah iya. Wingi. Heeh. Ayo Mas Kimpul jaipongke Mas Kimpul. Wingi. Ya, ayo. Sak manggung karo Petruk lan kanca-kancan Solaras. Matur sembah nuwun. Aku arep nembang apa ya? Ngenteni kanca-kanca sik. Kadetos mak aku nyawang slendang biru. Tukange lampu turu. Dadi mau gara-gara ki ora dilamponi ya ora apa-apa. Aku perjah-perjah mripatku tak lekremke ketap-ketip men kaya efek lampu blit kaya. Wis men aja digugah kowe. Iki ngimpi ketemu widodari kayangan ndandang mangure. Iya. Monggo Mbak Anggi. Selendang biru, Selendang biru, selendang biru, amung enaki ati. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Enggak, tetep apa? Tetep ana janjimu dibacotke pelayan Mas. Enggak. Tetep ana janjimu selendang
Matur nuwun, Truk. Ha iya. Diiringi playon sanga ngene iki jan krasa tenan yojane. Ha iya. Awake dhewe wong yoja ku ya nggunakake iringan yoja. Ngono, Truk. Ha iya. Ning saiki nek nggung apa nek wis bar gara-gara nganggo solo ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo sing penting keprake tetep yoja kok le. Kandhane kok, Truk. Iya. Nggih, ngaturaken genging panuwun wonten ngarsanipun Bapak Ganjar Pranowo sartanipun Bapak Mahfud selaku Capres dan Cawapres 2024. Ya, dalu punika ugi ngaturaken panuwun dipun suprot. Apa suprot? Semangati iki lho didukung support system. Support system. Baikpun Bapak Dr. Andes Sudarsono matur sembah nuwun. Iya. Jenderal kurang. Ah iya aku ya dong. Aku dolan nang gone Mas Roni iki kabeh dhisik apa paringane saka Pak Sudarsono ku nang omahe Mas Roni kabeh. Ha iya. Koper-koper gedhe-gedhe rek. Ha iya. Lintiran mobil ya entuk. Ha iya. Wilis. Ayo sing gedhe kae, sing gedhe abang kae wingi ditabrak bis. Ha iya, Saudara. Prihatin Mas Roni, mugi-mugi ndang utuh neh mobile. Ha iya. Syukur-syukur dijoli anyar karo Pak Jenderal. Ha iya. Ayo jaman saiki golek mobil ngono kuwi sing anyar gris iki ya ora ono. Ora ono maksude iki ya sing gawean lama. Ha iya. Ning sing iso apik no lho nang maksudku kuwi. Ha iya, heeh. Matur nuwun. Tak nembang rujak jeruk. Oh iya. Biasane ngene iki wangune ya sinom sik. Oh ya sinom, Petruk wae. Oh iya. Sinom Parijata ya Le. Nggo sing neruske Mbak Yanti. Manut, Truk. Ha iya. Harus apa wae manut. Lah iya, tak bukanane. Ya. Tolaku tammo sing kampung sing putri asane mati sekolah sing sregep sinau ambut piwulang guru apik nang suarane Mbak Yanti. Ah iya. Ya mung rada gantem mergo lagi isi. Ya dimaklumi. Kandhane kok. Sing isi sapa kira-kira? Sing isi sapa? Engko gak. Ora maksude sing isine sapa? Kas. Berarti sesuk bakal dadi mata duwiten anakmu. Dadi sing nganggo det ki. Ha iya. Mangga Mbak Yanti. Kok kayak Pak Ipung. Bengi iki anak sing lekas glelen. Sapa? Sing bedhuk kae. Wah. Lah ngopo? Sorjane dilinting-linting nggon tangan sing kiwa tok meneh. Ha iya. Mergane bar oleh lintiran gelang.
Sapa sing ngenehi? Ayo panjenengan Ingsun. Oh ya. Wah tenan aku angger apa malam prei ngono kuwi terus di WA Mas Sulis. Ngebiar apa? Turu sore ngebiar, Pak. Oke, meluncur. Aku wis melang-melang. Lah ngapa? Aku mesti balik iki nggawa ya saka ngono aku. Ayo ora apa-apa kok. Ing jeneng dono weweh karo kanca-kanca kuwi kudune ya aku jane kelas tenan. Ha iya. Heeh, wong ya kuwi ya ora tangguh kok, Reng. Ha iya. Monggo, Mbak Yanti. Kepati Pipaku anyar. Iya. Nen wiladet panjang rame. Eo eo. Wae lah. Iki sing marake isi ya kuwi. Apa nang iya no. Sapa kira-kira? Alah sing rumangsa rek ya mesam-mesem dhewe. Endi ta wonge mau nggih? Oke. Ngawur ora. Pinasa Deng, ya. Amadeng. Ya. Amadeng. Joget. Ya. Janji atine sarso ayo manungati budaya mone jambak saiki
Anake Pak Ipung lho. Masmu disemangati, Mas Sulis disemangati. Nah. Biasane mana semangatnya Sulis? Sulis. Isin kae. Isin. Ha iya. Kae nyenengke tenan kok, Reng. Ha iya. Mayang ditunggoki kae genah semangat. Ha iya. Tenan. Ya. Ayo nembang jole. Ayo seragenan joreng yo. Ayo. Ki mau sing urung ngadeg Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Oh iya. Karo Mbak Yoga arep urut saka kene apa arep saka kono? Ayo saka kene. Mbak Anggi tadi nih. Iya. Mau ana pamundutan dadi ati kok le. Oh iya ben pinangkane Mbak Anggi ya, Tru. Iya. Nah, Mbak Anggi jumeneng Mbak Anggi. Sugeng enjang Mbak Anggi. Sugeng enjang. Wah halus tenan ana wong wedok. Ah iya. Ora ngono kuwi iki. Wong omahmu ndelok. Wah ya ben ndelok ya ben kok. Ah iya. Ora apa-apa iki rak mung guyonan panggung. Ah iya, iki dadi mbombong sinden ngono kuwi membakar semangate kanca-kanca. Oh iya ngono. Kaya Mbak Anggi ngono kuwi. Wah, haluse agar disapa sugeng enjang Mbak Anggi. Nggih, sugeng enjang. Wah, halus. Iya. Terus nek Mbak Yanti ngadeg sugeng enjang Mas Dalang nggih, sugeng enjang Mbak Yanti. Piye ana awak? Ana bodi. Nembang nggih Mbak Anggi. Dadi-ati ngersake bawa langsung mawon. Oh langsung mawon. Oh iya. Selak garing.
sami-sami. Lho, iki jedeke ra kaya wong tetukan to. Apa? Bakul karo wong tuku kudu dhisik-dhisikan ngomong matur nuwun. Ah iya. Kowe entuk-entukane bareng kaya ngono. Ha iya. Juang tanggamu to kae Bim. Sak anu alumni dhisik kaya. Heeh. Ha iya. Ayo nembang meneh. Ya, Mbak Yanti. Mas Pinto kon duet karo ibu hamil. Ha iya. Heeh, iki mesti gur arep ngungkit cerita masa lalu. Dodol senjata karo sarung. Ayo Mbak Yanti jumeneng iki apa ana sing ngersake ninggal katresnan. Sapa le? Panjenengane Pak Amin
Yudi Widodo. Oh ya. Mbak Yanti jumeneng. Ya, rasa sepote. Rasa. Rasa. Metengi rasa sepote. Jane nyimpen perasaan apa piye to Mas Juang? Ampun disimpen Mas Juang. Engko ndak mampu nek. Ah iya. Berarti iki bakale 5 sasi utawa 6 sasi ke depan golek sinden pengganti ya, Rek. Oh iya. Banjelan. Oh iya, golek ya. Wis manut. Ora apa-apa to? Oleh to. Lah iki ki ora iso gede kok. Gur semene terus. Lah ya apa ya ora arep tambah umure iki kok. Aku ki ngene lho mesake nek wong gerbine saya tua saya gede. Ora, apa wingi melu priksa apa piye? Kok yakin men? Lah jare Mbak Niken kok. Ah didelok awake ya mbledak ngono wong wingi ya. Iki kopen nek ngene iki mergane. Hah? Kopen. Kopen. Oh lah ya, nek wis ya mene iki wis geseh to. Sing geseh ya sing ngomong kok ora. Ah iya. Si Daudu iki. Sita ora kok Sita Udu. Ah iya. Kowe iki. Heeh. Ayo Mas Kimpul jaipongke Mas Kimpul. Kowe iki. Ya, ayo.
Kurti mriku apa? Pasuryane wis lesu banget. Lah nggih, ngoten niku lho. Sesuk sang ember ya, Mbak. Lho ngopo? Ya saya tua umure iki. Ah iya. Heeh, kancane Bu Tia, ayo Bu. Iya, Mbak Di. Ayo, Dik. Enggak, Bu. Sik tak ngunjuk. Ha iya. Nglayari. Ayo. Heeh. Kaya, ya. Kaya ngene Ku rasa kewa Bapak tresno ilas rasa Pancen macoban urip iki Ayo Via, Mbak Via. Tambah siji meneh. Wong wedok gagah ya iki. Iya. Nah, ayo Dik, anu Mbak. Iya.
nanging peteng ning mripatku sinare rembulan susahe atiku tresno sing tak jaga Iya. Ayo terus kelakane yo. Ya. Ninyo bener. Matur nuwun. Ya. Janeng taloko ngati langit